Para pamirsa ingkang kinasih, kula Reni Muji Kristiarian Jarwi saking GKJ Joglo, Klasis Jakarta bagian Barat, kepareng badhe maosaken renungan Sabda Winedar dinten Jemuah 7 November 2020. Ingkang kaserat dening Bapak Pendhita Octavianus Heri Prastyo Nugroho ingkang kadasaraken saking Purwaning Dumadi 3:8 ayat 1 ngantos 28, Jabur 17 ayat 1 ngantos 9, Lelakone Para Rasul 21 ayat 11 ngantos 23, lan pamaosing kitab suci saking Jabur 17 ayat 1 kanthi jejer atur pasambat. Jabur 17 ayat 1 ingkang mekaten suraosipun. Doyewah mugi karsa miyarsakaken dhateng perkawis ingkang leres. Mugi karsa nggatosaken ing pasambat kawula sarta mugi karsa nilingaken dhateng ing pandonga kawula saking ing lambe ingkang boten dura. Para pamirsa ingkang kinasih, menapa kita sami nate rumaos bingung nalika ngadepi kawontenan ingkang boten ngremenaken? Nabi Daud nate nguwuh-uwuh dumateng Gusti nalika dipunoyak-oyak dening para tiyang ingkang sami mengsai. Nabi Daud rumaos bilih piyambakipun boten nate mengsai tiyang-tiyang wau. Kenging menapa piyambakipun dipunoyak-oyak? Menapa kalepatanipun? Nabi Daud ngunjukaken pasambatipun dumateng Gusti wonten ing pandonga. Piyambakipun nyuwun supados Gusti kersa ngadili perkawis menika. Pancen kawontenan ing salebeting gesang kita ingkang boten saged kita mangertosi, umpaminipun kita sampun nyambut damel kanthi tumemen lan jujur, ananging kenging menapa kita malah dipun dukani lan badhe dipun kendeli saking pedamelan. Conto sanesipun malih, kita sampun budidaya bangun sesrawungan ingkang sae kaliyan tanggi tepalih. Ananging kenging menapa kita malah dipun tebihi? Menapa kalepatan kita? Sedaya wau asring ndadosaken kita bingung. Pikiran kita dados sayah lan manah kita semplah. Setunggal perkawis ingkang saged kita teladani saking Nabi Daud, sedaya perkawis ingkang ndadosaken kita sami bingung menika kita aturaken sawetahipun dumateng Gusti kanthi pandonga. Kados dene Nabi Daud nitipriksa rumiyin gesangipun, kita sami ugi kedah nitipriksa rumiyin kados pundi tetembungan lan tumindak kita. Sanaosa kita rumaos boten gadahi kalepatan, kita sami tetep kedah ngasoraken diri wonten ngarsanipun Gusti. Kita sami nyuwun supados Gusti ing tembe mratelakaken menapa ingkang dados kersanipun. Sinambi nengga menapa ingkang dados kersanipun Gusti, sumangga kita sami nyuwun kegiatan saha pangayoman supados saged nampeni kawontenan kita. Amin. Mekaten pangandikanipun Gusti, sumangga kita sami ndedonga. Duh Pangeran sesembahan kawula, matur nuwun awit paduka sampun ngemutaken kawula supados tansah ngaturi paduka paring pitulungan ing gesang kawula padintenan. Mugi Roh Suci paduka tansah ngemutaken kawula. Mekaten atur pasambat kawula ing dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus ingkang gesang kawula ngaturaken pandonga kawula. Amin. Pasamuan ingkang kinasih, cekap semanten renungan Sabda Winedar Sinode GKJ dinten menika ngantos pinanggih ing program salajengipun.
Sampun kesupen panjenengan like lan subscribe. Sumangga panjenengan kintunaken dhateng sederek sanesipun. Gusti Yesus berkahi.